Jangane kuwi mengko diingat ya, Le. Ya, Mbak. Jangan Bayu meneh. Yo cari musuh rek. Wah, seger. Nyasar ya. Tunggu. Sini. Tani aku. Kok ngapa melayu-layu ki? Kok kene gale kok? Sale suwi. Aku kene gale. Tugasnya ke rumah apa toh? Ember, kudu sing pas hari ibu kuwi mau lho. Malah, saiki kan foto pas kewang ibu. Neng, masalah aku rotong rewang ibu kuwi. Anak aku ngewangi terus, ibuku galak ya. Oh, anak kuwi piye go? Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Go? Mana tugas sekolah ya, Mbah? Tugas apa? Mamaku ki nandi to, Mbah? Si Mbah ngertak takoni ora tau jawab. Wes. Ucap kacarito Raden Bima alias Werkudara. Kuwi sapa, Mbah? Iki Bima alias Werkudara. Kene, kene, Mbah. Yo aku sitok. Mbak, Bimo itu tak nomor loro toh, Mbak? Iya.
Pandhawa ora ana 5, Mbah. Terus sing papat endi, Mbah? Lah iki lagi tak gawe. Terus Pandhawa kuwi duwe ibu ora, Mbah? Duwe ora, Mbah? Pandhawa kuwi duwe ibu jenenge Dewi Kunti. Dewi Kunti kuwi wonge kaya piye, Mbah? Dewi Kunti kuwi wonge ayu. Kok Simbah ora tau cerita? Nah, jaman kuwi Ibu Kunti kuwi uripe nang pengasingan. Mergo saking tresnane karo putra-putrane. Kuwi nganti adol rikmane. Rikma kuwi apa, Mbah? Rikma kuwi rambut. Mergo saking tresnane karo putra-putrane. Ya kuwi pengorbanane Dewi Kunti marang putra-putrane. Pandhawane urung ya, Adipati Karnane wae urung ana kok. Lho. Pandhawa ora ana 5. Terus Karna iki sapa? Kakang masuk Pandhawa. Sing metu kok kuping yo bar kowe dibuang nang tempat sampah kae lho. Wah, tenan mambu curek. Aku arep gawe Dewi Kunti mamake Pandhawa. Wangel yo. Wedok e. Wah, aku iso kok. Cik, cik. Kowe foto ro mamakmu urung e? Ayo jelas uwes. Cah sregep e. Aku urung e. Kowe foto ro mamakku wae, Goh. Mamakmu kan wis ra ono. Bus. Aja gelem foto ro mamane aji, Deng. Mamane mamakne aji iki galak tenan lho. Ora apa-apa, sing penting ndek mama, luah. Aku kan ndek mama ya. Sudah. Ora kena kok. Waton. Wis, kayak diteruske ning gawe wayang. Kuwi. Mareng, Mbak. Yo. Yo. Lho, iki wayange wis dadi.
lagi nandi to? Wes, ayo bali, wes sore. Nanti Le go maem dhisik ya. Nek kowe ora maem, nek lara piye? Perlu ngomplokan wae ya. Ya wis. Nek kowe ora maem, iki wedange di ombe dhisik. Ya. Biar aku dibuak po karo mama. Wes. Gek turu wae. Iki wis wengi ya, Le. Aku ki kaya Adipati Karna, Mbah. Ana manuk mabur wayah wengi ramalian tepi tenyoh nyawang iwak garing duh asine aku reh nalar sumrawut tan uninga tresnane Gusti. Lan larmono lare lawan luru besok tekan titi mongso lamun sira nuhoni wa kasih kaki lampah irawi napa, Mbah? Ngapunten. Badhe nyuwun tulung, Pak RT. Nyuwun tulung napa?
Ya Bu, tiga hari lagi ya Bu ya. Ya ya. Ya ini baru saya kerjakan Ibu. Ya, terima kasih Bu, 3 hari lagi ya Bu ya. Iya. Apalagi ya Bu ya? Oke, Pak. Ojo. Neng, neng teko niku anakku lho, Pak. Teko iki gantine Sobari. Kowe nek arep kerja, arep golek duit, kono. Neng, teko kudu neng kene. So, nek wis gedhe tak terne mrono.
Setiati, kowe kok ora kapok-kapok iki les-les wong tuwa. Apa kowe ora mesake karo wong tuwa? Sing penting pendito durung tak idak-idak dan dupak dadamu kelakon ngambil sikamu. Waduh ya. Mbah, kula ajeng nyuwun pamit riyin. Oh iya. Kula ngajak tegung, Mbah. Iya. Sing ati-ati ya, Nduk. Nggih. Anake diri kupeni sing apik. Di sekolahke men pinter ya. Nggih, Bapak sehat-sehat nggih, Mbah. Iya, iya. Bu. Iya. Ampun, Pak. Kula kali tegung ajeng nyuwun pamit riyin. Kowe sing ati-ati yo. Kowe sing bangun iki kudu karo ngendikan ibumu. Dadi apa cah sing pinter yo, Nger. Simbah ora iso nyangoni apa-apa. Simbah mung iso nyangoni wayang. Iki kesenenganmu kanggo kowe yo, Nger yo, Go. Iki tunjuk kali iki. Iya, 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 Ndu. Mbak, kula pamit, nge. Ana mano mabur wayah wengi remoli an tepi tenya nyawang
jiwa garing duh asine. Kurah nalar sumraut tan uninga nane pusti. Gemlan lermono lare lawan luru besok tekan titi mongso lamun sira nuhoni wa kasekaki lampahi rawi aku ngancani si Mbak wae.